Pan Ngendang jos. Ngendang jos. Iki dimonitor sambil bijen Mas, saking Mas Boim. Oh, matur nuwun Mas Boim. Nyimak sampai Tancep Kayon. Salam kagem Dek Uncek Sanusi Koko Prabu. Waalaikumsalam. Lekmul MC. Dengarane iso monitore ora kepayon cah. Sapa lekmul ta? Mboten. Boim. Oh. Enggak ora nyawer iki dalu kanca. Kula tasih anteng mresani Pak, sukses semangat Pak saking Mas Adi menika pengendang tayub saking Laladan Tengger Bromo menika, suku Bromo utawa daerah Bromo menika Pak. Oh, iya iki mresani akeh Mas pun dinamu. Monitor kebiar. Pripun? Sekata sing monitor niku kok wonten WA nggih Pak Enanda. Nggih Pak Enanda saking Pelman Gemolong nggih. Tasih nyimak Pak sak Pak Wali Sudiono. Nggih Pak Ketua WMC Pak Toyo. Nggih. Sugeng izin Om Tantut salam kagem keluarga Kades Jatipura nggih. Pak Punjung monitor Mas iki matur nuwun. Pak Mul monitor saking